Kambing mondi nggih, kambing mondi di peternakan Lakmen Farm. Itu sing opo butuh gedene lur. Mondi lur. Ora lek pokoke. Wahing nggih kambing mondi. Nggih dene Alpin. Mondi. Dindi mondi. Iki banget lur. Ora gelem kok. Iki ra gelem. Wis ben kene wae. Mondi. Mondi mondi. Ayo mangga vlog bae iki. Gede lur. Yo. Dening arep sing benake tok iso. Sing video sapa iki? Ya kowe sik mondi mondi. Ngono wae, ngono wae. Iki digocaki. Mondi mondi mondi. Wes iki sing gocaki. Ora manut karo koyo do. Wong kuwi tuane kok, tuane. Ya kowe tak rokmen ngono to, sing duwe juragan ngono. Iki apin ngono. Kae wae talen kek kae dicopot. Kae dicopot. Kae ge opo to kae? Kae sing dicopot sing ngarep, sing ngarep dhewe. Sing ngarep kae lho, aku dumbet. Lawa wes. Dibu banget ya. Kono kuwi ana begel kok. Ya, man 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 man. Gadil. Wis sak, sak. Jeruk kandhane manut e. Ora gelem nek dadak iki. Eh kambingnya lagi galak nih Mondi, lagi birahi, pengen ngawini wedoan Mondi. Ora gelem men dodok ngene ora gelem. Kira-kira kandang sing kosong kok. Ono. Ngopi. Ngopi. Ya suwe aku ngono kuwi apa-apa wah ini pedot ya. Pedot ya. Pedot ya. Rupakani melayu lah sar. Taruh kayak yang pas semua. Orang kayak apa? Suket kali malam. Melayu lah. Kalau melayu lah. Wis tak ge kon tak sobi. Tenang. Awak mengolah. Merupakan ini, Sir. Sumber. Mon.